Ayo, adik-adik rada minggir. Ya. Ya. Was. Yuk. Hayalo, hayalo. Yeah, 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 yeah. Yo. Was. Hea, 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 hea. Yeah, yo, os. Yeah, yeah, yeah. Yo. Oh, lah. Yeah, lah. Awas. Yeah. Ayo. Ya, mas. Ayo ger, ora apa-apa, remuk ora apa-apa. Iyo, mas. Ya, oh, ya, waduh yo. Ayo. Awas. Ya. Lah dalah. Ayo le. Goyangan nih. Asik. Bolo rasekso kaseser engayogya budale karo budaya. Ayo lo asik. Ayo dulur ke merapat. Wedale namung sekedap niki mangke. Ayo. Jos. Ora iku murah, warane wadya budalan. Sigra mangsak, maju ing palagan angloro. Abang pupus musuh bola raseksa kaseser ing ayudha butane. Padha sirna Asik. Murung surene wadya budalan. Sigra mangsek maju ing palagan angloro. Abrang popo wadya bola raseksa kaseser ing ayudha budale karo budaya.
no ngati-ngati ya le arisane ditotok. Iya man. Oh, iya. Tengah rambut daleng wadu menegar gumuru capar war suarane kudu bogeng lampu kudu ledi bangkepon surat tambur gong peri seleng lan selopret kopyong awurangan Ya, ya. Yo. Weh. Ya. Ye. Ya. Oh. Ye. Ya. Ayo. Jos. Yuk ya. Oh. La. Ya. Ye. Yuk ya. La. Ya. Ah. Yo. Ye. La. Ye. La. Tos. Ye. Ya. Ayo. Ye. Yo. Ye. Ah. Yo. Jos. Ye. La. Lo. Ah. Ya. Yo. Wes. Ye. La. Ayo. Yo. La. Ye. Ah. Wes. Yo. Ayo. Yo. Ye. Ah. La. Ye. La. Hey. Yo. Ah. Ye. La. Dos. Yo. Ye. La. Hey. Yo. Ah. Ye. Da. Ayo lo, goyangane lo ger, yuk. Impen kode, wingi bangi, ilangi si manuk podang. Saiki wis bali maneh. Mencok neng wit
lo Pak Dik. Monggo Pak Guru lagi. Iki monggo Pak Yanti. Monggo. Milo selalu Pak Guru. Ye. Ye. Ayo. Dikepenake lo Ger. Asik-asik. Pimpen kudik wingi bengi ilang isi manopo jahat saiki balik iya oceak jaluk pakat si podang ajuin penku ojo ujun ya tak udangi ya ye ya Ye, jos. Ye, ye, aku yang sedih, jos. Ayo, iki jaranane. Asik-asik lo masih. Yo, ye. Yo, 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 yo. Jos. Jos. Ye, yolo. Jos. Yo, yo. Jos. Yo. Ayo. Dipun aturaken wilayah sing dalu. Saka panggilan kalian turun ke arah budaya. Ayo lo. Nalikane pengen ngeterke dongamu ora teko bisa suwe ra ketemu antarane tulung aku lan Kediri gonmu nangis lohmu aku sing usapi madhep mantep kono bakal niat lunga kanggo cukupi bebrayan bali wisma ning ra ngira jebule malah mentolo
bisa lali ono angen-angen enggalo paringan eling eling marang keluarga tanesan nyanding ayam tentrem pangajab rino lan wangi bola bali bo ojo larani ati ayo arep budaya lagi udan krimis ing wayahe wengi kae tanesan elingake kangenku marang sirane senadyan to aduh rasa kangen sesandingan sumendal ning ati amung kalau paringan eling eling marang keluarga tanesan nyanding ayam tentrem pangajab rino lan wangi bola bali bo ojo larani ati ya aku yang sedih jos yo Ayo, kok. Hey, ayo lo. Wes. Yuk. Ye. Terumbulan babar kasang saya penting paringnya siok manis. Apa-apa kang kebawa awalan tinulah setapa kadep karep dahulu kasirep larep
singa barong pranyata ambebayani garang kang kena pinandung netranya pindha dahana wataira tur angkara kang kasuwur gawe tunaning sasama yen lena kena bilahi eka parat josiro anggung sumbar tanding yudha lan mami sigra waspadakno apa kang kawis ora ya iki kasekten mami mergane lena gawe bantane bumi Ayo, ayo. Ayo ger waspadakno Iya. Iya. Iya, iya, iya. Yo. Ayo, ayo, Mas. Iya, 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 yo. Awas! Ayo, ayo, ayo. Iya, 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 iya. Oi. Gendangnya ganti mana? Ayo bareng. Yo iki mana? Mas. Iya. Ayo lo, ayo. Ayo. Iya, yo. Ayo, Ger, ayo, Ger, ayo, Ger. Bim, gue udah latihan. Iya. Tuh. Iya, yo. Awas kok
kok. Oh. Ayo. Ayo, Ger. Woi. Ayo, Ger. Awas. Oh. Yo. Wah. Oh. Wah. Awas. Yo. Ayo. Woi. Yo. Wah. Yo. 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 Yo yo. Wah tuh. Wah. Barungane sik anyar Mbak Nur iki. Ayo kono. Ayo. Wah. Kita. Woi, awas. Sing waspada, Ger. Ayo. Ayo. Harimau, harimau. Wow. Ye ye yo. Waduh. Ya salah. Harimau. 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 Wow. Lah salah. Ya, ayo. Hop. Wes para nyata para warga amar saling Jurit tumandang Oh ya. makarya ambabar seni arum budaya cancut tali wanda ambangun budaya Wes para nyata para wadya amang saling jurit tumandang makarya ambabar seni arum budaya cancut tali wanda ambangun budaya para nyata para warga amar saing jurit tumandang makarya ambabar seni arum budaya cancut tali wanda ambangun budaya
ya. Ayo, Ki pamit. Hei. Yuk. Kok. Hei. Awas pikir ger. Ayo, jaluk gambuh Pak Kir. Ya ngono. Besok ya dadi bapak barang lho bacakmu. Yo. Hei. Awas. Yuk. Ayo. Tampani. Awas. Waras. Yo. Inggih, makatan Bapak Ibu, jaranan campur sari turangga arum budaya sampun paripurna. Kula atas nami Kru jaranan campur sari turangga arum budaya mbok bilih wonten kalepatan kesalahan kekilafan kula nyuwun dunging samudra pakesami. Ugi kula atas nami Pangkrawit nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Sugeng kundur, sugeng tindak, kundur panjenengan ngantos kidalipun piyambak-piyambak tansah pinanggih rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Sak wangsulipun sak pangger panjenengan mugi-mugi kru keluarga turangga arum budaya beserta keluarga tansah pinaringan wilujeng boten-boten alangan setunggal menapa. Akhirul kata sak bejo-bejone wong lali isih bejo wongang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.